Ya Allah, bojone sapa to iki ayune? Sudah siap diajak jalan-jalan. Wes rek. Sido apa ora? Setoya, bentar lagi Mama dandan dulu. Dandan ket mau mbulet era wis. Arep macak apa to jane? Mesti kayak gitu loh senengane keburu-buru. Kulino lho iki anggere dandan mulek sing ngenteni lho ngantek keju. Anjing belum ya. Ngapa? Mama tambah gendut ya. Ora. Kelihatan toh. Kok jemblem banget ngono lo? Kuru. Kuru dari mana? Wong bebek kena 85 kono bilang kuru. Kurukan daging. Mesti bicara kepalsuan. Cukup cincin yang kau berikan padaku kemarin yang imitasi ya. Omonganmu jangan. Rasa ungkit-ungkit. Mama itu hanya butuh kejujuranmu. Lemu apa kuru? Lemu. Bisa gak kayak ngomong aja lemu ngono lo. Rada gemoy. Ngono lo. Ya adalah ngomong karo kowe ra tau enek bener ya. Dadakno nyapa kowe seneng sing kuru ya? Ya, sing ditumpaki klotak-klotak ngono kae kowe senenganmu ngono kae. Kok teko ndi-ndi omongane gladrah. Lemu